upamane jineman kene upamane nek langgam kan wis umum langgam iki umum aku jineman ular kambang kene mari kangen kene manut sampean ya iso ta iki lha piye to biyen jaman sik cilik ini kan sik TK ki kondange nyanyi kutut manggung nek cara biyen oh ngono ora keteko ngono mesti banyolane ngono napa kutut manggung ora keteko sampean mboten mboten kesuwen napa kutut manggung bawane mboten lho wayahe wis lho dinyurake mawon ah tenan kutut manggung diunekke nyongo ya gegedhen kok nglokor sing ngenter sudune tanggap dinyurakne lah ya nek ngono dibawani ya kutut manggung untuk bapak-bapak panitia suwi lho bertahun-tahun lah kurang ngrungokke sampean kutut manggung ki tak turke kanca-kanca sing kangen karo kutut manggunge Niken kaya to Jovan yo keki karo kutut manggunge Niken wis tak krungu dereng ngawur monggo nduk diaturke Bapak Ibu panitia juga masyarakat sing padha kepareng wungon slendro napa pilok Niken pilok napa slendro nduk halo cilu bang slendro slendro mawon nggih watu ing ikil wayahe yo wah luar biasa suarane ini tepuk tangan lho aku demen pokoke isik timur isik enom ning karo tembangan iki ora alergi sok-sok enek lho nduk njajal kutut manggung aduh weteng kula lara ngono iki dadak enek aduh kula kudu ngising ya ora to kaya wong-wong padha ngumun mandeg nyawang. Kula terakhir nyanyi niki niku kula kelas 3. 3 napa? SD. Ya iki karo ngemut-emut lho iki berarti. Nggih. Oke, ora apa-apa. Awake dhewe ning mumpung ning Barurejo. Mumpung derek papah dhewe. Iya no, papa kan suwi ora mok kututke ngono. Yo. Baraku ngrungokke ngenten iki karo rokokan penak Pak Jani tenan mergo kutut manggung njajal ndangdut nggih ngrokok iki kudu sloloten wan ning kaya panggah dionekke muni batine kanca-kanca musik iki kayak tembang apa iki aku kok demen ning plang ongkek awas alhamdulillah lahir bayi apa piye kaya lahir wis lahir lega lanang reng dikapake pateni ya aja to ya aja keringat
koyo ngegetne kancane. Apik kok ya. Jam scare. Nggih. Penyanyi kere jam iki penyanyi ya. Aja diwolak-walik to. Yo. Anggung nyaman manas batine sing nylentem kapan ya aku dibojo kaya kuwi. Mas aku tak dongake ndang oleh jodoh kaya. Sing didemen iki nggon anggung-anggungane iki lho, didemen iki. Wis muga-muga jodohne akeh ya atine rojah-rajeh kaya. Ya. Kempul. Kong. Bagus. Kong. Iya. Kong. Slentem. Cilik no, cilik. Kang. Oh. Kang. Wah. Kong. Gam. Rebabe ra usah wis entek kok ya. Lah usul rebab wong wis entek kok ya. Terus. Mangga mangga. Lambange wong Jawa wong blater ngene iki. Mangga. Mangga mangga. Panitia caos daharan. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga lho Mbak Yu, mangga lho Mas diunjuk di dahar. Mangga mangga. Mangga mangga mangga. Tenan kok. Kutut Manggung nek kanggo niken ket biyen nganti saiki Kutut Manggung sak Kutut Manggung iso dadi omah, dadi lemah, pekarangan lan sapanunggalane. Ya konsisten kok. Terus Pinarak ing kang jan pirang puluh tahun ora krungu Kutut Manggung. Terus ke Sugeng rawuhipun Pak Jani. Lamat-lamat, Pak. Ora kok aku iya, aku paribasan kaya dene Kadung Tresna, lamat-lamat.
Sugeng rawuhipun lho Pak Jani. Pak Jani niku. Pak Jani menika pengurus lahan ingkang ngagem kopiah menika. Nggih. Sugeng, sugeng. Ya. Sugeng rawuhipun alah Pak Jani. Pak Jani batin yo toyo. Nenone ano. Ini Pak Jani kan ngetokke dompet arep nggih Pak Jani kalian Pak Budi menika badhe minggah badhe foto kali genduk niken. Ya engko. Nenone ano. Wangi wangi yalah pemakat mangko jalo jalo ombe yo Kadas lumangsa salai wis pirang taun ramuni kok sik kelingan to nduk sampean iki. niki lamat-lamat. Heeh mongko ketutupan karo Sumanding, ketutupan karo Sikep, ketutupan karo anu. Ning nyatane tembang niki ora ilang. Terus omben Omben menika tak aturi kagem para bapak-bapak saking Polsek juga Kuramil, Pak Babinsa, Babin Kamtipmas. Terus omben hatta omben nono Ata omben ini kan nek kudu. Ya. Kemletreken. Lho ini tidak masalah. Sembarang ki nek gandol kok ora mletrek iki ora penak lho, Nduk. Ning kok gandol terus mletrek mak dlewer payo. Tenan kaya. Kuwi wong ngombe susu Milo ngono lho. Dlewer ning cangkemmu lho enak. Karo kiler ngono lho. Ya, pakan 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 hatta pakan pakan manuke sinten? Manuke bapak-bapak kutu. Kok sok kutu kabeh to? Pakan ono.
dintekke sisan kutut manggunge, engko terus aku tak ngaturi tindak minggah panggung Pak Jani kalian Pak Budi utawa Pak Kasun. Neno nano nano telusur. Ya, cengkoke ngono. Deraing anata Awas. Ora apa-apa wong ya karo kadung tresno kok lamat-lamat kok. Ya. Astagfirullah. Oh, bene timbang salah-salah nih pisan. Dintekke. Napa entekane, Pak? Kok lali, Pak? Kuwi bari diposke nggon kene kok ya. Nino nano. Oh, wangi wangi ya Oke. Monggo Pak Budi. Pak Edi. Juga Pak Jani. Mingga wonten ing sasana pagelaran sesuai kalian pundutan penjana menawa sesuai warga masyarakat dalem nika. Wonten ing Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar. Au. Nggih, leres Pak Jani. Bok. Wonten Pak Jani. Pak Edi. Nah. Pak Kasun. Monggo ingkang menawa Pak Kasun juga Pak Jani. Monggo, ya miyos kemawon. Awas. Oh, Pak Jani kalian Kang Putra. Mas Edi. Oh. Tepuk tangan buat para panitia, juga Pak Kasun, Pak Jani. Anggitmu ngene iki lek tresno karo kabudayan ya ini Pak panitia iki wis sare. Ning alhamdulillah nunggoni nganti sak yaene. Nggih, badhe ngaturi tetembangan apa request napa badhe napa Pak? Ngagemi Pak. Pangapunten, ngriki. Pokok momen seperti ini pasti akan dikenang selamanya sampai anak cucu generasi ke depan karena perjuangan sertifikat sudah berhasil tercapai rak ngaten. Wonten dawuh napa badhe ngaturaken menapa Pak? Pak Kasun. Matur suwun wedal ingkang dipun parengaken dhumateng kula. Nggih. Dalu menika tasih antusias kula kanca sedaya ingkang wonten sisih ler. Wah. Nggih. Lor niku pundi, Pak? Nah ngrika. Wong ngrika lor. Wah. Ler kilen, nah kidul etan. Wah, ngono Krisniamu lek mu salat kleru kiblate. Kowe teko dok salat madhep ngidul. Kabah iki ning kulon kok ya. Nggih, luar biasa tepuk tangan buat warga masyarakat mapan ning Barurejo, Sukorejo, Gresik, Blitar.
Sekali tempo sing nempuki tangan pengrawit. Pengrawite do ngantuk tepuk tangan, tepuk tangan. Nah. Engko sok ben syukurane ben wayangan neh ngono lho. Nggih, matur sembah. Wonten dawuh menapa badhe nembang napa badhe niki lek wonten iki wonten request niki saking sing nulis duka sinten niki Pak Jani kalian Pak Edi badhe ngersakaken foto kali Niken. Oh nggih. Nggih leres nggih. Nggih niki nyuwun putrane nyuwun foto. Oh, putri. Mbak sinten asmane? Oh, anu karamel. Karamel. Mbak Amel kok karamel. Kok karamel lek roti kok ya. Nggih, niki kan ngene jumeneng, Nduk. Foto Pake ngersake foto dhisik. Mas Deni sing moto nggih. Lek kon moto luwung diantemi dhek. Aku timbang kon moto luwung diantemi wong kok. Nah, ngoten lho. Niku pengendar niku alumni ISI Surakarta. Weh, jan ngacaku sing dipoto aja tabuhe gender. Langsung Nduk. Foto dhewe. Marane HP-mu HP cepuk lho karo iPhone bingung. Tapi radi nengah iki Pak Kasun ben anu kali genduk niken, foto kangge kenang-kenangan. Bingung le. Bingung ben dipotokne kae Mbak anu kae. Adike niken kok. Nah, ben dipotokne kae. Lek kuwi pantes nyekel HP iki pantes. Dadi wetoke nyekel utis pantes. Cekrek. Jangan ngajaku. Dipun ganti gaya. Gaya napa fotone gaya. Nah. Iki padha ceweke kok ya. Pemusik rasa foto tak upload sitok-sitok ngene. Yo jak njaluk foto bener pemusik. Oke, nggih. Ini kan wis kesel ya nduk sampean leren sik ora apa-apa. Hah? Apa nggih tombo adem napa badhe ngaturi tetembangan? Nggih, nyuwun request lagu mawon. Oh, sinten? Niki napa lintune? Manut. Oh, manut. Alhamdulillah. Iki ben laran ku wah iki kesel ndek nyawan. Nyapa ndek nyawan. Lah, aku lho lungguh arep guling niku lho. Bocah kok. Niki jan rumah saku numpak pesawat iki lek awake dhewe kelase numpak angkot. Meh bendina. Heeh. Pung, pung. Tembangin apa Pak Kasun request panjenengan? Ayang-ayang. Duh, kuwi ta. Ayang-ayang dewa-dewan ning asmara sinara cayan ning wulan. Nggih. Sing nyekar panjenengan piyambak? Wah, lek ngono ya karo iki no ya bintang tamune to kok ya. Mas aku. Sayang napa dereng, Nduk, sampean? Luar biasa. Niken jan Nduk. Nduk. Terima kasih ya. Terima kasih. Ngeri. Aku karo iki duwe kenang-kenangan sing sangat luar biasa kok. Nanti saya kenangan ngeri. Aku yo diserang, sampean yo diserang. Tidak apa-apa karena serangan itu adalah suatu serangan. Nambahi sampai papa ditelepon karo mama. Semangat dong nggak apa-apa karena itu demi kebersamaan. Tapi lagune ayang-ayang kali Pak Kasun. Nggih. Menika kudu enek bagiane lho, Pak. Dadi hukume lek Pak Kasun nembang sampean sing nyawer. Wah lho Pak Jani iki los kok piantune. Dek kapane medhayoh nggon kuwi aku arep disawer. Lho aja Pak, aku urung nyanyi. Nuwun, Pak. Oh, waduh, terima kasih. Nggih, digawekne ayang-ayang Pak Kasun, Pak Edi, juga Pak Jani buat warga masyarakat semuanya Baru Rejo, Sukorejo, Krisik, Gandosari, Blitar. Kontreng. Wow. Terima kasih Pak, matur suwun. Thank you very much Pak Kasun, juga Pak Jani dan panitia semuanya, juga warga masyarakat. Ini kan pinarak rumiyin nggih Cahayu. Iya, Pak. Ini kan iki jan piantun. Ngene iki ya karo megawe ya karo hiburan, Nduk. Sapa ngerti awake dhewe oleh hiburan kan ngono. Nah iya. Asal pengalaman. Ya, experience is the best teacher. Jadi pengalaman adalah guru yang paling baik. Oke, iki jajal Putri karo sapa kuwi Lita, karo Intan Budi Legawa. Ngadeg wong telu tembange mboten angel niki. Ki tak rangkum pancen tak gawe setengah
Suwewet. Apa suwewet iki? Sambung menyambung estafet kok suwewet kaya jan rumasaku. Kowe iki lek omong sak glontange. Aku yo ngono kuwi tenan. Aku nek sore dipoki karo Pak Kasun iki ngomong iki kudu angel. Ya, tapi lagune mboten angel. Melayu ning daratan Kediri cukup nganggo sekitir sumilir. Oh, kitir sumilir. Heeh, ki mbiyen sing viralne ya Niken iki lagu iki. Selalu mengitir dan selalu sumilir. Ya, karyane dulur lanang Mas Gedhug Siswantara. Heeh.